ate nono hangkuran wes jangkep son cawi sawisi wes sajangkae maneh ison padha riko sanding ibarat kari muluke ketampel dadi yang burunge kepilu demenane pengen ison riko tinggal menyang teplok nang lorong wis arep rapi pungkase urung ajur lep lagi wasik mlebu TV kari muluke ketampel dadi nyang urunge kepilu demenane bengi ison riko tinggal menyang Pak Lo ayo Mbak Cara ayo Mbak Mama Sonya Pak Oseng Mbah Ndo